Aku mutong, ora kuat rasane.
Paring kegiatan lan paring katen
tanding Gusti mesti bakal ono jaman kang angel lan urip rekoso manungso gampang milih dalan ombo dalan kang bener podo ditinggal no.
ojo sumlang pakurimu, sumangga nomring pangeran, sakung kabutuhanamu mesti bakal
aku lonrima angger ki nanti Gusti angger ki nanti Gusti. Ngarsaning Gusti.
Ngapeti podo, ngapeti.
pandane wis cetha donyane arep sirna mulane kanca padha tangiyo wis awan ayo kanca padha tangi dikateke uripe ana pandane wis cetha donyane arep sirna mulane kanca padha tangiyo oh tangiyo Gusti Yesus merawat Oh
Kabeh mung loho
Terima kasih.